Ustadz kaya gini-gini, kitabnya kaya Ustadz kaya gini-gini Indonesia kaya gini <g freshwater> Ustadz kaya gini-gini Indonesia kaya ngajar Pateka, ngajar alibakta, itu ustadz, ustadz ya kan Profesor dokter itu Ustadz kan <gapan> Jadi Kala dawe sopo Abu Ali Ad-Dakwa Rahimahullah Ta'ala, jadi Ustad Abu Ali Ad-Dakwa yang ini dawe Adhikru ruknun, kawiyun, fitarik ilahita'an. Adhikru uthawidhikil. Dikiris dikir yang nanggeniku mah ya termasuk baca-bacaan, mulai wama caw solawat, kalimah la ilallah, ya alim, asma'ul khusna. Yes. Pokoknya ku jenis dikil. Ura dikiris oh, yang man Allah ini ku, ya eh, jenis dikil yang mau ucapkan lho, eh? ya. Subhanallah barang ini Jirinnya Abu Ali ad-dakau'iku ad-dikrutai dikiriku rukunum. Jadi cagak atau jadi rukun. Kauiyun sing banget kuwati fitarikillahi ta'ala ing dalem. Didalani Allah ta'ala uta-uta rekaya Allah. Jadi dikir itu adalah satu rukun. Satu cagak sing itu bakoh, sing kuat. Nuk dalani Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ingin didalani Allah. jo sampe awakmu ninggal zikir. Senajan awakmu zikiriku ora iso, kusuk-kusuk gak iso khudhur. Isa. Pokoke ngono aja mbok tinggal ping 1000 dik ping pira ping 100 aja mbok tinggal. Dadi zikir sing ora kusuk iku luwih apik mbok lakonilah tinimbang blas ora zikir, ngono <tuh> <tuh> arek, yani, aja diwaleh kadang ngomongane wong-wong nggo dikir ya iso kusuk ngopo, iku salah nek cerete mriki salah e. Nggih. Dadi engko menepis iku mau tuh adzik rurukun kawiyun fitori killah taala. Bal huwa al umdatu fi hadhat thariq. Bal balih huwa utawi dikir. Iku al umdatu pusoko, utawa tetanggenan, hadat toriki, yang dalam ikilah, toreko, bahkan dikiri, kuwinongko, sijub pusoko, nongeniki, tore, toreko, jadi, sesuatu hal, sing memang, gak bisa ditinggal, no, Buna cara rukun haji, buat tinggal, yuk, anggel lagi, orang Adam ya, Adam ya, wajib-wajib, rukun haji, yuk, kodok, <tuh> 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 Di, Wala yasilu ahadun ila Allahi ta'ala Ila lagi Coba <tuh> kali Wala yasilu ahadun ila ta'ala Ila Wala yasilu gak iso temeko Sob ahadun wong suwi ji Ila ta'ala maring Allah ta'ala Illa bidawamin dzikir Ila bidawamin dikiri ke jobo, Oleng langgeng noh dikir. Uang-uang ikilo sing kepengen doh usul, Kepengen doh sampe nyambung, Gak bakal iso, ke jobo ndek mau, Ndawam noh dikir. Yes, pokokne mbah lorong, mbah manasi, Pokokne mangkat tetep dikir. Nah, ini ku. Pih, apa ora pokokne? Dikir. Nanti pokoknya ileng ga gerampeh ke arah sarsenau dikir, kok gak ono lagu teblas kok gak iku wis aja mbok gagal iku setan nggih mergo apa wala yasilu ahadun illallahi taala illa bidarami zikir mergo apa hasilmu iku butuh kelanggengan butuh istiqomah wa qala asy abul mawahid asyadzili rahimallahu taala inna ma kana akbaru minas Lianna solata wa in kanat faqat la yaju sufi fi ba'd al-awqati bi Wa Syekh Abdul Mawahib Asyadi Kang Bungso rahimahullahu taala. Jarine Imam Wahib ngaten, innamakaana. Pestine ana apa zikrullah, zikir Allah. Iku akbarun luwe gedhe minna salate katimbang. solat sing rene abul lho nggih maksude solat iki ya sunah-sunah mboten sing salat wajib lho nggih dadi dawa abul lima wahib iki mau bahwa zikir itu jauh lebih agung daripada salat krana napa tek ngoten sah li anna solata karundune salat tapi bukan berarti tobo pilih zikir ninggalna salat gak kena ngene iki mang salat sing sunah-sunah niku lho nggih Adiah jelaslah paham. Dadi salat iku nak gole panggone sing luwe utama ngoten nggih. Mreka sumpin ngamal iku sing didelok kan salate kan. Nggih. ya salat-salat sing sunah. Li anna salata karena dunya salat cirine Abu Shah mawahe iku mang. Wa ing kana tenajan ono apa salatu salat agung. Ya jenajan salat iku lho. Jenen aku ya ngakui jar Abu Shah mawahe niku mang. sesuatu amalan yang agung. faqat la tajuzu faqat sakung ngagunge salate mang faqat la tajuzu ga apa salat fi badil auqati ing dalem sebagianne pira-pira waktu la ya ju su eh ya ju su kok la aku to la tajuzu digawek la tajuzu ya digawek la ya ju su sebenere nggih kan nek mergo napa sing dadi faile jinis mudzakkar utawa muannas kanoten kira-kira ngoten iki apa ning ana iki kan uh, eh majas nggih uh, <laughs> <simpa. laughs> layajusu malah sing apik malah latajusu layajusu gak ngoten fakot la layajusu mongko gak wenak oh gak ora bisa ngliwati apa salat ibadil laukote ing dalem sebagianne pira-pira wektu Jrene jenene. Jrene apu mabah blokong ho ten ayai. Inyo. Rajan Jolati agung nangis swati ku kan ora isa nggerang-nggerang wektu mbuk tintana salat. Ya ojajal. Pas kae sengenge ngenteng kuwe salat lak malah arom. Ha jarene ngoten. Pas ambruse sengenge ki salat nggih malah ka. Dibandhang <coughs> murid e lene salate konduk pripun ya. <coughs> <coughs> kan lain-lain bareng metu sengenge lho. Kan ana waktu-waktu sing dikaromno salat. Kan ngoten. barangasar ya karom salat kecoboh koyo grahana wong mati. Iku alesane Abdul Wahab. Nek salat iku gak iso nembus angger anggir waktu, pikir lan dikir beda kelawan dikir. Woten. Beda nek dikir. Nek dikir iku kapan pun rasake oh, WC, ning atimu tetep eh, arep mlebune, arep mangane. Jadi, ngendi ka alasane Bu Mawar, fa innahu moga sunen Iku mustadamun fi umil halat. Fa ina mongsedune dzikir iku mustadamun. Oke. Okay. Oke. Okay. Disupreh nglanggengake okay. saka dama iku manane kan langgeng nggih. Lan istafah istadama dadi mustadi mustadimun. Mustadamun Kang. Nggih, mapun lho nggih. Fa ina mongke iku mustadamun. Yeah, mutadaman berarti nek ana dodhasan istafala maknane tolab ya yeah kan mutadaman din supring nglanggengake fi umumil khalati ing dalem umume piro-piro tingkah nek zikir pokoke keadaan piye lah awakmu iki bang kadas gedhe kadas cilik nek najis sak piturute tetep iso mbak lakoni kanggo wong sing zikir nek nah, misale awakmu iku mau pas dia kata masya Allah, ini kan tetap olah, kan? Yeah. api cek, otomatis meler, kan tidak masalah kan? Nah, nih, kok, nih, kok, bitune diketeng, nih, kok, mau alasannya abu mawarib bisa dilakukan kapanpun dan dimanapun. pun. Eh, sholat kan nggak angger waktu waktu. betone, nih, kok, alasannya loh, nih, wakola, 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 Aidan Alemane dan Abdul Mawab juga berkata ngatan Iktalafu Iktalafu Ayuma Abdul Dikri Siron Aujaron Nah, Ita lahu pada Suloyo. Ulama-ulama nggih, ulama-ulama Toreko. <coughs> Sulayone napa? Ayum Ma'af Dzulukri. Ayum utahi dindi barang iku Afdolul Dzikri utaileh utama-utama ngenezikir. Sirron khaleh lon aujaran napa banter Mbah Yai? <coughs> <coughs> Ulama iki ya beda pendapat. Sing sae dzikir niku lu banter ya?

Aku lu dawa ingsun ngucap ingsun bi kelawan alati ngeten dawa Abdul Ma'aif anadzikrus tuwle diker jahrron khalih banter iku adol aku iki luwih utama nek pas teko kene waduh dikire banter-bantere kang padahal iku ana terus e nek miturut pandang jebra Abdul Ma'aif diker kan di suara banter iku jauh lebih utama Utama tak ngoten ini ya liman kanggu wong Golabat kang kalah alih ngata seman opo al kuwatu kekuatan Min ahli bidayati saking ahli kawitan Maksudnya kan nih awakmu pemula Jadi laki apa ajaran dari murid lah Dikir banter iku kang luwe HP Mergo iku nek pemula kadang-kadang dikir anung rung untuk rosok kan Jadi dikir iku isah Sak penake dhewe sampe ngantuk-ngantuk kok kon winidan ping 1000 kadang kok 100 wis turu. Lah nek banter kok ora ngantuk, ngono kira-kira ngono ge. Iso ngalahno. Dadi alaihi al min ahlil bid'ah. Pae kanggo pemula sing lagi dol latihan dadi murid, nek dzikir ya sing apik bantelah wis Nah, banter ini kurangnya sapiro. Raku nganggu sepak kerutuh bunga-bunga. Paling nggak, iki mangku penggemi kemau. <laughs> Nih, beli-beli beng gendewi kan orang ngantuk itu lho, <laughs> ya. Tipang lun tabak, biasanya kan ngantuk lun-lun, eh. ya. Nah, ini kagum bidaya lho. nek nah, awam pemula dikiranya kodok banter sidik, tapi yaudah banter-banter ternananya kodok banter lah. Banter iki paling nggak kupenggemi iki kodok, ya. Rumus. Tangan nah, banter maju nganggu uang di nyok, lho, ya. Buat dikerutai sedikit. siran kaleh alus kaleh elun, kaleh pelan istilah alus Aiku abdelu yo utama lho sing utama sing banter apa sing lun <tuh> Lah yo nek banter iki utama kang wong sing laghek latihan dadi murid utawa pemula la iki saiki jron liman keduwe wong Bola bat kang lindeh aleh ing atase man apa al jam iatu Eh, apa al jam tuh kumpulane ati min ahli nihayati saking ahli pungkasan sing wis dadi wali <guluk> nalika nek nek iki mang wis iso ngumpulno nah antaraning lesane atine rohaninane iso kumpul dikir. dikira gak usah banter-banter plah mbeko lesane iki wis sakaro ruhane iki wis nyambung. Wis yes, nyambung. <coughs> Awakmu banter kene mbok le santu atine kan urung nyambung. Nah iki ngono ya tinggal. Makane zikir sing lu niki mau luwe utama kanggo wong sing wis jam iyah tegese kumpulane ati. Apa jam ya yaiku kumpule hati, wis nglumpuk lesane hatine, pikirane wis nyawi jin di Allah Subhanahu wa taala. Wis alil nihaya, wis kasil. E wis oleh madhep wis la ilaha illallah hikmah <tuh> wis mlebu kabeh. <tuh> wa qala lan sapa bul mawahib aidun alih mana. Lah terus dikir engkang saya niku engkang pundi? Segot-segot dikir kan sak pirang-pirang ya Al ya Rahman ya Rahim nggih dikir subhanallah nggih dikir. Solawat gih dikir Wacok Quran gih dikir Abdullu siyaghi Zikri Abdullu siyaghi Zikri, Lil muridi qawlu la ilaha illallah Kayak di jidaw dan bahas nabi ya Seluku seluku badak Jadi kayak Usluk usluk Bako'u la ilaha illallah Jadi kata kayak Jadi ini memang Abu ma wajib Abdul siyagidzikri utawi luweh utomo utamane segot dikir. Segot eleng om segot iku apa? Bentuke kali, kalimah iku jenenge se sewot ana segot, segot amarna imudore. Nah, Abdul siyagidzikri utawi luweh utomo utamane segot dzikir, bentuke kalimat dzikir lil murid kangge murid. iku kaulu la ilaha illallah iku niku sing paling apik merga napa la ilaha illallah iki mang kalimah tauhid diucapno iki mang ngisong mbusek dosa so gedhe pirang-pirang ta taun niku bahkan iki dadi kuncine swarga makane ngakeh akeh nomoca la ilaha illallah nah niku nek diwaca tuwo malah menghancurkan beberapa ribu dosa besar nih. Nah, ibu gue naik wesanu, terus digandeng iso la ilaha illallahu rozak, bukan gandeng karena asma lu kusna iso la ilaha illallahu wahab, la ilaha illallahu wahab. Orang anak pangeran kecoba Allah al wahab, kang moho pak, paring. Jadi tiada tuhan kecuali Allah yang maha memberi. Jadi, ngatain. Jadi nganggo murid iki mang utama-utamane dikir, sing dikir kuwi liwati Mpun-mpun mlaku, mpun la ilaha illallah. Semelaku, atine wis wirida. Yen iki mantepne nek apa wis belajar ilmu tauhid kan. Tegese sifat-sifat wajibe Allah wis hafal ning atimu. Madama. Selaginilah langgeng laho keduwe murid. Apa hawa Apa hawa ya iku kesenengane naf, nafsu. Sing api iku nek nafsu mu isah. Dia ora dijak ibadah, perbanyak maca la ilaha illallah. hawa pokoke ngene jak ngaji ya, ja, uri, jan, yo, angel, jak angel maca iku la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hey. <coughs> Paling enggak gue mau <coughs> mati kaya, di bocor lah, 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 mati lah, <coughs> lah, Eh, faida faniat mongkonalikane wis rusak apa ahwae tuhu kesenengane nafsu wis rusak Kang wis mulai eh, neng makom panak rusak eh, mulai setengah jadap eh, faida faniat nalikane wis rusak apa ahwae tuhu yaiku kesenengane nafsu mm -hmm. kana mongko ana apa dikruj jeleleh yaiku dikrejalalah anfaa iku luwih manfaat lahu kedue ketube murid ketika hawa nafsumu kesenangan nafsumu iki mang wis hancur kena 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 la ilaha mm -hmm. illallah kan panas kewiritan niku tapi kowe ora bakal bentuk kewiritan la ilahaillallah niku mboten bentuk wis sadarane bentuk la ngge kata yakuluna majnun ngene ngene okay? wis kuwi iku sing dikir sehingga wong-wong sampean niku iku kendang <laughs> nah la ilallah iki mangga nafsumu iki mau wong Buk kalah na perbanyak ma cuy kusa ake, ake. Sampai kesenangan na iki mau rusak, tegeseh teruleh. Ndak mempengaruhi awakmu wis kodok kangelan kesenenganam. O oh, ga ilang senengelo ke. Senengam tetehowo napsumu iku wanon angin. Ga kuat mempengaruhi awakmu mu. Nah, Ndak wes ngeneh dikiri wes medun kak. Wes la ilah la Allah. Allah, Allah, Allah. Akhirnya terus. Uh, uh. Ngu ngaten ngu teniku ngu kan ngu ngaten ke. zikru ketika wes rusak karena jalalah di anfaalahu ketika hu kesenangan yang nafsu iki mau wes entek wes maka zikir al jalalah zikir al jalalah Iku yang nyebut asmane Allah kadang menyebut nyebut domire tok mau iku jauh lebih memberikan manfaat dong ini wong sing iku mau tapi kan nafsumu kudu kalah sih masalahnya karena urung kalah la ilaha Allah. sing ketok kan kalimat Nek kalah tenan, lha silang kabeh sipate. Sifat-sifat sing nawo rongkepene nang atimu ilang wis karek hu, karek katon kene-kene ngoten. Li kelakuan. Matampa ora sampurna apa mah. Gunaka ing dalem kene panggonan. Mayu gunak nyukupi apa mah hakikatan ing ing dadi dengan hal iki mau nek pancen awakmu iki mau wis mapan neng kono wis dikira wis beda treske wis Allah Allah wis mencakup nanggone kabeh iku mau Allah wis renang sing Allah kaya kira kaya kata-kata iku wa lam mansubul wilayah ay marsumun minallahi ta'ala lil abdi kamuro simimulu kitunya bil wado ifi walilah hilmah talulakla faman wufi koli dawa mendikrilahi tala fakot u marsuma bi anahu waliyullahi taala wa sulibaza lika fakot uzila anil wilayati faafram Terima kasih. kuwalah ngerteni ana dzikr atau menawi iku mansubul wilayah mansubul wilayah niku napa eh yeah. <coughs> dadi katetepan dadi wali Wa'lam an-nadzikr Wa'lam lan ngetanong nasiro an-nadzikr Sakta menedikir iku mansubul wilayah Iku mansubul wilayah kata tepan dadi wali ai Marsu muntagese barang kang den tetepake minallahi ta'ala saking Allah lil abdi kanggo kawula. Ya nggih. Dadi wong diangkat dadi wali iku nggih ana hubungane karo zikir. Mbah sithik akeh zikir pasti ada. Ungman subul wilayah ya, jadi hmm. jadi jadi ketepan ketepan jadi wali niku mau niku pikir nih mau. mau. <coughs> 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 Kamu mimulukit dunia, koyo kata tepane piro-piro ratu dunyo. Jadi koyo piro-piro kata tepane ratu dunyo bilwado ifi kelawan piro pira tugas. Jadi, el eh, kaya ngene diumpamakno. Dadi awakmu kok sampai dikersakno Gusti Allah zikir. Iki memang ono angkatan wali nggone awakmu, ada kemungkinan besar teng mriku. Rek ono apa? Iki diumpamakno kaya dene perintah ratunya. Berarti ketika seorang eh, pejabat diperintahno nggone ratu, iku pasti ono perhatian saka ratu dhewe kan? Ya, sudah ingat, paham ya kakak? Wa lillahi tetap kedui Allah Al mazalul utawi tepo telodo Al mazal utawi pepadan Paksadan maksudnya ya tepo telodo Al aqla kang luhur Jadi hal kaya yang nikmang Wina kau telodo Telodo agung Jadi gambarannya kira-kira ngoten Awamu kok dikirsa nondikir Berarti ono satu tondo Marsu mumina Allahi ta'ala lil'abti Berarti ono tondo tondo rakyat tang pikirmu itu mau yurung eleng kape om ya Oi, kira sebongi utuh ya, sak menit belas kak eleng, eleng bu sak detek tau es lumayan, ya. sak detek lumayan. Mungkin sih pas sak detek kemang gusti Allah ridho, wah isa buka diangkat sebab iku mau. Terlalu menit. Terus menit. Nah terus, faman wufiko, lidawa midikrillah ita Allah fakot utyal marsum. Paman mongko sopai wonge ya, kan siapapun wufik kokang dan tulungi sopoman di dawa mendikirilah ita Allah krono isong lagi non dikiring Allah Taala kok ono wong ditulungi Allah isong lagi non dikir Allah Taala biasanya kan pedote guru-guru gak iso kusuk ini gue ya, kan okay. padahal pertama wonge imang dituntun karena Allah dikir macem macamnya masalah <tuh> Maka <tuh> dia mengutang, dia mencuri orang, akhirnya dia terpaksa menghadapi Nabi Allah dengan berbagai wiridan Pemberiannya menangani lagi, dan perbedaannya, Subhanallah, Subhanallah. Dia seperti macam-macam seperti ini, Nabi Allah sangat menyayangi. Berarti, jika Anda memikirkan nama Nabi Allah, Anda tidak diperhatikan oleh pengiriman agar menjaga diri Anda. wilayah sebenarnya. atek kowe wis ditulungi dikiri. Mang aja pedhot. Senajan mune pisanan penak lho guring-guring kok gak enak. <laughs> Ngoten niku aja pedhot. pisanan setiah sing tak pengini pasti kabul. Lah guring-guring kok tambah kacau. Okay. Nggih. No, paling gak apapun apamu dikir pertama iku wis pitulungane Allah. Allah menghendaki apa mikmu nglanggengake. Faman wafi qawlidhi dzikrillah ta'ala faqat utia almarsum. ketika wong wis ditulungi Allah iso ndike mang faqat uthiyah teman-teman den paringi sapa man almarsuma ing napa katetep katetepan bi anna kullani man iku waliyullah taala sedune man iku mang waline Allah hadi ketika itu terjadi artina awake ku di kek katetepan ngancik munggah nang alam kewalian mu awake awake sing kodhe egois singga pakmu iki mang nuntut ora iso ngrasakno. Oh. Ha iku maksalane gandikmu wae. Mboh wiridan nglangi maca Fatihah apa kulu apa Yasin fadilah tersalah pokone jenis wiridan. Dawam diistikamana. Kulo wiridane ngaji. Wes terusno ae ngajine. Ya. Yeah. Tersalah karepmu, anggap ae itu satu amalan wiridan sing aja terputus saka awakmu bendino. kok lewat sing diangkat pangeran. Ketika wis diangkat ngombe tondone iki ditulungi Allah. Lah wa utai sapa ne wong suli bakal den dedel apa dalika mengkono mengkono. Ketika wong iku mang didedel karo Allah. Makane kadang ana wali bengi wali rina ora. Rina wali bengi ora ini kan ana. Mm -hmm. Dadi ketika ngaya ngeten iki kejadian, ketika man waman man suli badalika, ketika didedel apa dalika mengkono mang faqat uzila. Mongko den lengserake anil wilayati saking kewalian. Jadi mm -hmm. ketika didedel artinya uga iso dikir ngono lho nggih. Ketika wang wes ga iso dikeri kemang, arti hendeknya didedel soko kewalian, kewalian, kewalian. Sementara awakmu ditulungi <coughs> kemang, wes masuk nonggoni wilayah kewalian. Mere. Paham ya, siho? Makanya ku ajak nuntut, beha wakmu iku mau ga iso khusuk, wiridan yu ga iso khusuk, ga iso khadir, terus noa, Tapi kan untuk antuk niw, kan e -e. Untuk, e -e. untuk ayu, maksudnya. Eh, eh, eh. Terus noa, eh. Hmm. Bekna nonggo iku mang panman subul wilayah, Pas abakmu dikir, pas khusu ono butuh wali abdal, wali abdal sing noni, langsung abak manti iya kan, pengganti, <hesitation> hei, saukong ngoten kan, kadang kadang pungit wali, wali waline, enggak pungit dari wali, nai, wali wali musiman yo, nong otoni kan? jadi usah, maaf, maaf, ngerti ngerti ya maaf, ngerti nono siro anat dikro ikut asra fil fatki min sairil ibadati Qala sayyidi ali almar sifih rahimahullahu taala allah sing mau al mursifi allah sing mau al marsifi terselah wah ikut kan isema alam Wa lan ngerti nono anat dikro tuh ikut asra fil fatki fil fathhi min sa'iril ibadah dikiriku asro'un luweh rekat dikiriku asro'an luweh cepet luweh terengginas fil fathhi eng dalam kebuka kefutuh nih kongge futuh kadang-kadang es kefutuh kan kitab di ngiting otom nge sakit paham gitu weh difutuh karena Allah jadi dikiriku asro'u fil fathhi min sa'iril ibadah dikatimbang sekabah pira piro-piro ibadah umpamane jadi dikir iku mau dalam kefutuh mang pembukaan iki mau kecepetane luweh rekat ini bang ibadah ibadah liya paham ya dia ya jadi <tuh> nangnya aja ngemerana nge sholat, sholat itu tetep neng utama nge neng, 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 pintu utama sholat itu mau mereka sumpen amal didelok ya sholat itu mau <tuh> kalau saya ali alih Sifi. rahimahullah ta'ala qad ajaza al asyahu falam yajidu lil muridi dawaan asro'afi fi jala'i qalbihi mim mudawamati dikri dawe say saya ali al-mursifi qad ajaza teman-teman apa, gak mampu sopa al asyahu piro-piro seh Apes-apes iku ya mampu, gak iso. Pireng-pireng guru-guru utawa sah merasa tidak mampu. Yo gak mampu nopo falamya jitu moko gak nemuake sapa asiah. Lel murid iki murid. Dawaan ing obat. Ketika para sah merasa tidak mampu ngobati murid Lu anten nopo sah murid enjin dengan aduh muridku laki penek penyakit penyakit nopo penyakit ini penyakit nifak penyakit munafik kesenengan ini gorok wah ini kan guru itu es mikir sedih kata ini walam ya jitu jadi nusa walam ya jitu murid asro afi jala ilkaul bihi Obat yang vijalai kolbihi ing dalem, asra engkang leweh rekat vijalai kolbihi eng dalem adang atine murid. Vijalai kolbihi eng dalem adang atine murid, min muda wamati dikri katimbang oleng langgeng ake dikit. Jadi para guru-guru memang ketidakmampuannya untuk mencarikan obat kanggung muridnya, yang muridnya ini memang mungkin amalus dan lebih Tidak ada yang lebih cepat kecuali murid itu mau diberi amalan wiridan atau amalan zikir sing murid itu mang dituntut karo gurune supaya diistiqomahno. Fa <tune> hukmu <tune> dzikri fil jala'ilil qalbi ku ka hukmil khasa fin Ya boleh. Kebakaran apa? Oh itu ya kan Nah, nah. Fakuk mudhikir Uteh hukum edhikir Fakuk mudhikir Uteh hukum edhikir Fil jala il kalbi Eng dalam pepadangnya atih Pilih jalan yang dalam pepadang, lelkol bima reng ati. Iku kakuk mil khasok, kaya dineh hukum mekrikil. Kakuk mil khasok, kaya dineh hukum mekrikil, fin nukasih yang dalam tembogo. Jadi, dikiriki mau, Nek umpamanya dihentak na nonggeneh hukum mekimang, Kaya dineh krikil sing go, Nggosok tembogo. Hmm. Kerewa ngutopo nih kang, hmm. Ngggosok tembogo. Istilah terhadu dikiri, gue mengkilatkan, tembogo biasane memang biasanya watu atau wongkal. Nah, ini dikiri itu memang berdumpa makna kaya dene negeri sing kanggo kagum ngosek tembogo. Nah, terus, wahuk mungkoh ini dikiri, wahuk mungkoh ini dikiri, utaya hukumnya liana dikiri, kena liana dikiri, ini memang bago ngeresihi, hatimu gak nge sakit. La, diki karek manggo pamane diungresi man, jauh lebih cepat makanya bagaikan batu sing si, diungresi tembaga. Nek liyane zikir wa huk mukheri zikri ana utawi huk kum liyane zikir fisail ibadate ing dalem ini sakarine pira-pira ibadah. Iku hak hak muk hak, sabun iki dene hukume sabun. Finnu khasi dalem ngresiki tembaga. Ya kan? Sabun sampai entek kadang-kadang kan debogone ora resik. Ora rese kan. Tapi nek krewang utawa watu ungal kan tembogone kudu kalah kan. Dadi hmm. <coughs> hukume kaya ngoten. Dibandingno karo sa'iril ibadah. Wa dzalika utai mengkono sabun iku yahtaju putih kilatul zamanen maring suwene mangsa. Jadi nak ibadah saklianin dikir buk gung ngerasi atimu, gen atimu bening iki mang butuh waktu sing suwe. Tapi nak dikir sih buk gung resi atimu iki mau luwe cepet tinimbang liane dikir. paham kan, ya kang nih dikir? Wa kolalan dawu, sinten, lego ya, saya di Ali ya, almarsif, so almarsifi. Aidan hale maneh. Wasaliku min tariq adzikri ka ila hadrotil qurbi. Wasaliku utawi wong sing ngambak, wong sing suluk, suluk. Iki basa nang toreko biasane basa suluk. Eh, suluk. Wasaliku ta wong sing suluk. Men tariq dzikir soko kothoreke dzikir utawa soko dalane niki. Iku katoyire kok dene manuk Almujidi kang ngambah utawa kang mabur ila hadrotil qurbi maring pangresane dat sing parek. Dadi wong salik awakmu ngaten iki jenenge, ndzikir ngoten niku berarti awakmu mlaku ana ing dedalane dikir. iki mang kok dene manuk sing mabur Ya, eh. Kayak dine manuk sing cepet maburiniku Dalam hal ngeparek jauh lebih cepat Nonggene manuk iku Mang wasaliku teh wong sing asulok ngambah Men gue ditori iku dikri saking sakliannya Dalane dikir Iku kazzamani Kazzi, kazzi, eh. kazzamini Kazzamini kaya wong sing lumpuh Aladikang Aladikang yas hafu ngesot sapa jamin tartan kelawan ambalan wayas kunulan men dek meneng sapa jamin ukra ing dalem ambalan liya maaf dilmaksidi sertane adoh saka tujuane jadi wong sing ngambah melalui dikiriki jalul cepet cepat tinimbang wong sing Ngambah liwat liyane dzikir. Na awakmu iki mang, yeah, suluke iki mau kok liwat liyane dikir yeah, Iki mang gambarane kaya dene wong sing lumpuh mlakune gremet utawa ngesot. Ngesot ora langsung terus nanging ngono mendek piye, terus mlaku meneh mendhek maneh. Dadi kesuwen. Dadi Aduh karo tujuane, tujuan miki mang dadi ora tekan tengen. Farubbama qatwa mithlu hadza umruhu. Farubbama mongko terkadang qotoan nugel. Farubbama mongko terkadang qotoan nugel apa mithlu hadza iki. Apa mithlu hadza iki zamen? Umruhu engg umure zamen kulah yo Walam yasilulan warabi soto meko, ila maksidihi maring tujuani zamin. Zamin maungkong sing lumpuh ke. Hmm. Jadi terkadang iki ndak ne sampe terputus-putus, seumure warak ndang iso teko. Ngatu lo maksudnya kakak? Jadi banget sewe ne, kikambaran na hmm. Wa ajma podo mufakotan sopo ulama ala annal fathah, fillahi li akrobu. Hmm. Min hu nahar. Nah, ini. Jadi, Lian yang ya iso, Kue suluk itu iso. Suluk. Suluk ini kemaknanya apa? Ngam. Ngambah. Ngambah. Kue, Kue suluk pira. Lagi suluk loro. Nah, katanya dia nanti tereka. Suluk linglong. Suluk <cutta> limlong. Suluk linglong. Suluk linglong ini biasanya, Ajarannya, Nek nanggone, Anu ya, Jawa, Sunan kali Jawa, Karena sunan bunangan. Nanti, wis jenanane karo anu, anu. dite kebasa topo ngidang sikti pangan bangsa godhong suluk linglung ngene dadi linglung linglung gak ngerti aku sopo, gak ngerti kue sapa nah, Akhirnya ngerti aku sapa kowe sapa tujuan daripada suluk adalah wusul ngono lho wong suluk iku wusul wa atmolan podho mufakatane sepuh ulama. Ala annal fathah. Mufakatan ala annal fathah enggate se futuh, kebuka. Lho niki enake dipundi yae. Piye na? Kula kependang futuh, kependang kebuka tabir-tabir niki. Tabire ra niki lho, ati So ane hati ku lo ni ku generan padang ni ku di sepunding, kang sayang ni ku Umum hmm. fakotek ulamaq, fi laili dalem waktu bengi. Tuh bengi, <laughs> pada keesok iku lo dek. Ojo seng tengah awal kaya, awal-awal kong gini wali-wali seng kondang-kondang, kaya ngetok-tok kong gurihai. Oh. Walinya balik, disambung, oh disambung di adik. Tanti kaya. Weneh oh, e. <laughs> ya, no? iki yang manjang. Sepakabaane paminggir iki marai orari. Bon nek ngoten niki mawon sing dadi ganti se anu ae. Au tatae. <laughs> iki kang wadidetenno anu ae tufalae. Afal. Wali sing gak becah cilik kae. <laughs> Pokoke nek butuh nangis karo pangeran ngene. <laughs> Tapi cah cilik kan yo Pokoknya orang memang belas kan, memang. Pokoknya anggir buto nangis kaya ini, nangis kaya ini. Kan orang-orang wali-wali kan, orang-orang. Pokoknya, pokoknya ya, Biasa orang mikir belas, yang orang-orang berpikir, saya lihat orang yang kustiawa. Pokoknya sedih juga, tidak bisa sedih-sedih. Iya, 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 iya. Sebenarnya sudah kebetulan KB Lama pun sebenarnya sudah setengah KB Sebenarnya sudah setengah KB makanya menyerahkan peti, Mbungkali, bingungi, Kabe kudukoyok karpe hati ini, enak orang karpe berarti dati musuhi, kan kan iku akira kan? Danek iwis nonggo neko no? Iwis di futuh hatimu, wesh roh tonggomu dati nguyuh. Wah jebuleh aku wege yuk ketipu karo setengah, dekat? Jadi, seng api cepet ke futuh iku nonggini waktu pengi. Aku akrobu lohe baret minggu, kak timbang futuh. Minggu timbang leluh ya? ketimbang lel finari yang dalam ri rino biasa aja nih rino begini bebas nek dalam hal rangkai kemang kan pikir kan uga ono anu kan uga ono mongso sing dateng no terputus kapan pun nangi urusan futuh masa besok rawa jadi nak atimu kependang ke futuh, sing paling bagus nonggonya waktu bengi kene jam-jam telui gundang salat, ke okay, perbanyak woso, la ilah illallah la la, illallah itu Tapi niku tenku termasuk saran. Dadi <laughs> nek la ilaha illallah ketompo, apa wae ke eh, eh, sing mbok karep yo ketompo. Kene denung ketompo kabeh akire. La ilaha illallah mes bener. Dadi kang go kefutuh ati iki mau, ngapik waktu bening. Sing luweh abdol lho inggih. Sing luweh parek kang mboten abdol. <coughs> Wa kaulan pada dawa sapa ulama Wa lam yad kurillah Min khurubi syamsi ilas sobah ke ilas sobah Sibah sobah ya Allah Bi majlisin wa ma'ata Ma ada waktu sholati falayajuk min husayu fitori Dawa para ulama kuluman otai saben wong Lamjazkur kang ora zikir sapa man Allah e Gusti Allah taala. Sapa wong sing gak gelem Allah taala min khurubi samsi awit sok amblese serengnge ilas sobaqi maring subuh serenge subuh e waktu Wong serengnge kawit ambles sampe esuk kok blas dikiran blas. Nggih. Iki ulama-ulama niku. Fi majlisin waqi fi majlisin ing dhelem majelis waqite ingkang ada waqta salati kang ing dalem sak liyane wektu salat falaya mungko gak iso tumeka minggu saking man apa sekun suwe ci-ci fitori ing dalem toreko la wong kok duwe nganggur ora duwe dikin-dikir iki wektu seperempat jam apa 10 menit sing iki komano ora usah akeh sempatno 10 menit gunae ora usah akeh-akeh sempatno wis dikumahno ngono aja suwen-suwen terusmu njaluk bagiane Jadi ketika uang wis gak nyempat nong sering ini sampai tukul naik ke orang nong beri belas. Bar solat itu pelajit gue ya ini usai on victory. Nek nong bagian nong gue nih toreko. Wakolulan pada dawa ulama. Malam yak sulahu minat zikri halun kawiyun wakudurun ma Allah falai ala valai majlis ulmajlis. Iki. Dawa ulama man sapa wonge lam yaksul kang urung hasil ana wong urung hasil malam yaksul kang urung hasil la maring man minzikrin <tinyan> faile ngguri kan manute sapa nang lam yaksul kang urung hasil la maring man minzikri saking zikir apa khalun hal. ha nah, niki nek ana wong urung hasil saka dikire ya ana urung ana wong urung tuk khalsokzikir dikire <coughs> khalik ku ngene ka khalik ku nek cara ilmu anu dimaknani waris ya okay, tingkah ya tingkah waris ya ting. <coughs> tingkah kata lho okay. ge khal iku waris maknani ya khal walid iku kadang-kadang dimaknani perkara sing ditekano Allah nang ngene wong iku iso berbentuk ilmu laduni, bisa. Yeah. Utawa awakmu dituduhno macem-maceme. -macem Napa jene? Kaagungan Allah Subhanahu wa taala. Dadi hal iki mau swiji perkara. Nek nang gone ilmu hikam biasane waris, waris dhe. Lah makane kowe iku aja sampe leren olehmu mundikir nek awakmu urung sampe entuk kham. Hmm. Peratenabe ento halo leleren. Nek nah, awakmu wis ento hal iku ora dipenging dikongkon wis ora iso. Justru ketika kalmu menghasil dikirmu iku munggah terus ngono <tuh> lho mau kok dene anugerah saka Allah supaya wong iki mau ora diperbudak nepsune. Jadi, Gusti Allah memperlihatkan sesuatu atau memberikan sesuatu nang ngateni wong sing dikir, sehingga wong iku macam macem itu lemah lembut lembutane ilmu. Abang oh, maksude ngene ojo leren awakmu iku rungutan no khalkawiun sing kuat. Wa hudurun lan hadir ta Allah taala serta Allah <tuh> taala. <tuh> <tuh> Falaiza monggo ora ana iku la keduwe man. Apa kodul majelis ya iku medhot majelis. Pokoke nek awakmu gong hasil wong awakmu lanang kok mutungan piye. Nek urung hasil ojo pisan-pisan medhot majelis. Tetep hai. Nah, makanya kadang-kadang kaya ini, weh, gak apa-apa, weh. Nggak, weh, kehasil, ya, leheran, oh, kesel. Iya eh, kan? Mm -hmm. Nggak kehasil. Kaya ini, kaya ngawasi, hal yang masuk, nong, gini, pribadinya murid itu, hal bentuk apa. Ya, wisogo, iya, kaya lu, maka wisogo bentuk ilmu ladu, wisogo, macam-macam, kasab, macam-macam, lah. Kadang-kadang, yo pokoknya, sesuatu hal, anugerah soko Allah. Mereka, apa, dalam pandang kaya ini, nunggu, neng, Oh, tambah kencang. Weri dene wis ora anu Kang, wis nganggo domir, wis nganggo domir nggih. Domir maknane sing wis sapirang-pirang wis bau terus ae nggih. Bege wis kasil. Wong sing wis kasil koyo ngene iki. Oke, biasane yo havari gulat teh biasane kan. Uangnya nulayani ya, Kadang ya macem-macem lah, dek, Kadang-kadang ya berusaha nutupi apa sing dibareng Gusti. Allah, khuatir, khuatir, kek. Nek, nen, keasikan dewe karo pengiran. Asika ngelemeng uang sing wingi-wingi, kowe sorak dati? Sogak dati tujuan, nek. Padahal dek wingi mangkate wiridan, krono manggel karo tangga. Nek, krono manggel dinyai terus wiridan, kan? Asal wiridane iku mang roro malan tuh hal. Soko hal akhirnya. wis ora dadi tujuan wong gelak mlaku yo ben nek aku yo ben wis Hal mlebu. Lah ini mau ora oh gampang nek wong mau ora tenanan oh, kira-kira ngoten nggih. Oh, dadi ojo sampe awakmu medhek oleh munzikir nek urung hal oh. kira-kira ngoten. Wa lam. Hmm. Anahu la yasilu ahadun ila hadratil ilahiyah illa bi ai bi wa lam lan ngerteni ana sira ana kelakuan iku la yasilu gak bakal hasil sewa hadun wong suci ila ilahiyah maring pengayonane bangsa kepangeranan illa bi kejaba kelawan dzikir ai bi dzikri kelawan dzikir jadi Uang ki mau gak iso neng Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengayonane napa? Bangsa kepengeranan gak iso neng makam kono ketika wong mau ora iso no zikir. Kala dewe sapa sayyidi Abu Majian. Atal misani. <gülets Geoff> Iku memsin no? kan. Atal misani rahimallahu taala man damat adkaruhu soffat asraruhu. Wa man soffat asraruhu kana fi khadratillahi ta'ala kororuhu. Wa idokhu dhalika annal hatta ta'ala la yukaribu ila khadratih. Kola <tik> dawa <tik> sopa sajidi. Abu Madian. Altal Misani. Rahimahullahu ta'ala. Yega ten eman. Sapa nek wong damat nglanggengno? Sing sapa wonge nglanggengno mati ora de? Deren. Ya pitung menit. Men sapa nek wong damat nglanggengake sapa Ngeten. Manut desa panuwang jamat Kang Langgeng apa at dikiriman. Sofat dadi bening Opo apa asroruhu pira-pira asrore wong, atine wong. Nek ana wong langgeng. Nggih, langgeng uta istiqomah anggone wirijan, uta dikiran. Atine dadi saya bening. Bening Sofat sifat ruhu, kok awakmu iku mau ngikir kok atimu saya pucet berarti iki mau ya ayo coba pedhot aku berwiriden tak tambah kudu muring-muring ayo ayo coba pedhot kudune wiridane aku duwe pilemna saya terus mau duwe pilemna saya terus lu tinga ngono wiridane kake amba kok kudu emosi eh, berarti yeah. Andu. Tapi ya luwo isane wiridane. Wiridane digatihe Den, wiridane apa audzu billahi syaitonir rajim. Audzu billahi kok ngamuhan Waman sampeyane wong? Iku sifat bening sapa wong? Katen, waman sampeyane wong iku sifat bening apa asra ruhatine wong? Nek ana wong iso istiqomah nek dzikiran berarti atine bakal bening. Sapa wong sing atine bening. Kana mongko ana sapa wong iku fi khatrotillahitaala. Ing dalem ngersane Allah taala. Terus ing dalem pengayone Allah utawa ing dalem Oke. Eh? Ngersane Allah taala. Kana mongko ana iku fi khatrotillahitaala, uh, kok laku-laku wale de. Kana mongko ana iku fi ta'ala. ing dalem pengayanannya Allah Ta'ala opo kororoh ketetepannya yuman. jadi tidak orang yang ini bening tidak ne ada akhirnya gak gampang guling ketetepan jadi wali kemungkinan diangkat jadi wali itu ada potensi untuk diangkat menjadi wali itu ada Gua hati ini bening Iso nyawang sing hak sing hakiku hak sing batil iku batil awakmu wis ora iso dipujuyu bening atimu wis no. mong biasane nek awal-awal ngene mau ketika awakmu dikasaf wong kadang-kadang kan kudu pengen ngetokno kepengin ngetokno didudono tanggamu mati sesuk tanggal sekian jam sekian pertama awak nyata tenan lah Suwe-suwe kuman kadang nafsu iki berontak ketok noai. ai. kowe ki ndarani wali. Lha sesek kan ngono kan Ketika ben atimu bening ku mesti ngalami halal kaya ngono. Lah nalikane kudu, sesok ana wong nggo dhuwit teko lambine abang. Ketok tenan. Nepsune pengen neta no. Lah nek wis neta no otomatis nepsune menang. Wiridene dadi kacau. Wong urung dadi masae kok. Iku lagi cara wong Kek ngeliwati, nangeng urang manggon, nono, lo, kek. Lakek ngeliwati urang manggon. Lakek bening, nono, lo, bening. Urang ditutup, manggon. Dan ini, napamu, kak, hati-hati. Ya, balik, teko ngisor, kan? Ya, teko ngisor, mana, kak, gini. Waito, kudali, kak. Utai penjelasannya, mongkono iku mau. Penjelasannya, Syekh Matian. Anal hak, kota alasak, temeneh. Edat, senghak. Ikulah, yukor, ribu. Gak bakal markahkan, sopo. Allah uto Al-Haq. Hmm. Ila qodrotiki maring ngersane Al-Haq, uto pengayane Al-Haq ilaman kejopo wong. Istahya, kang isin sopo wong min gu saking Allah. Istahya kang isin sapa man min gu saking Allah, hakal hayai kelawan sabener-bener isin. Ya, ketika iku mau gak mungkin atimu bening Dikermu bening, nek atimu lehmu madhep gak mbok barengi karo rumangsa so isin tegese nganggo tata kromo, ya kan? Tata krama aku iku riden kaya ngene iki salah apa bener? Aku hakun jalu kaya ngene bener apa salah? Akhire atine sadar. Ya Allah. kulon deh, andan nggih nyuwun sugih wong gara-gara kula dinyek Nek pancen penyunan nih pulau salah ya Allah. Wah, jadi lega gini. Nek pancen penyunan nih pulau salah ya Allah pun betul nusan jenengan paringi. Wis mulai bening hati nih. Wis mulai honori, rido wis mulai nonggini makomisin. isin. Lah ini mau malah. Gusti Allah dem lah yuk ila ilah kadro ti ilah manis tahyamin gua kakok Allah gak bakal marakake wong sing kaya ngerti kemangu tau ngek kebeningan hati kejabau wong mau Ndiweni isen sengsak bener-benernya isen Toto Kromo-ne madep kududingko. Sadar pun betun apa-apa ya Allah betun jenengan pari ngiku ikhlas. Eh, Wah penggeran malah seneng. Kadang malah di pari Malah suwe na. <laughs> kan. Ya Toto Kromo kaya ngetenegi mitro dawe sehmadian kuduona Toto Kromo-ne. Walayasi kulan gak bener. Ndi akadin kaku wong suci di lain wala ya sikulan gak bener li akadin kang wong suci apa ya sahiqo. Apa ya sahia ge, apa ya sah sahia ge. Apa ya sahia yen to isin. Sapa wong kadhalika kaya mengkono-mengkono illa in hasala kejaba. Lamun hasil lahu maring akad apa al kasfu kasab. Waraf hijabi lan pengangkatane ijab. Dati wong iku mau gak mungkin. Ndakne iso duweni isin sing sabener-beneri isin. Ndakne mangkat nganggo asmane Allah tek nganggo apa iki. Wis bak lepinane. Arti ketika wong iki mau urung dikasap karo Allah, hijab-e urung dibuka. Nggih pokoke kula ning nggih dereng karo Gusti. Ya sepalo grutal gradul pokoke niku, Bos. Pokoke tulung tuntun ya Allah, idzinas suratal mustaqim, tuntun kula Gusti. Eh Jadi uang pokoknya isin sempurna nggak bisa, kecuali wis dikasam oleh no Allah. Hati ini memang harus diperawakan no oleh Allah. Sehingga jadul ini jember. Pengiraan menuduh penjadul ternyata, saya sadar, Wah, jadul ini salah tenang. Aku ini jadul perkara yang tidak baik. penyakit, ini sepuluh, ini ya Allah. Akhirnya, dua orang saja isin. Hijab itu dibuka. Saya no. tidak mengira, saya ingin jadi lurah. Hmm, saya tidak kepadanya jadi lurah, saya dituduh. Hijape bayane dadi lurah ditutur nang ati ku akhire ketakutan kan didadek lurah mboten Gusti mboten usah dadi lurah lah. Nek <tuk> mboten eh, usah. Kuwi <tuk> nek dadi lurah iki kaki akibate ngene ditutukno. Akhire wedi. Wati... Ah, kira-kira ngoten. Ya ana sing diturut dituntun kali Allah Subhanahu wa taala. Wala yasiku gak iso bener lauk kedua akad apa al kasaf warof raful hijabi lan pengangkatan hijab. ila bimulazimat ila bimulazimati tikri gak mungkin awakmu we walayasiku gak bener lahu ke akad opo al kasfu kasaf baraful hijab lan ngangkat hijab pengangkatan hijab ila bimulazimati tikri kecoba awakmu iso nglangi ngloro pikir syarat nah <laughs> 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 ya kan gak mungkin kasamu dibuka diduduh aneh-aneh nek awakmu gak gelem nglangi ngndikep bolak-balik pokone yeah. Awakmu iso dzikirmu iki mau rasa isin tata krama nek wis dibuka kasahmu. Syarat iki kudu. Eh, kan? Ya. Awakmu dibuka kasabmu syarate awakmu kudu nganggenno dzikir. Ana <coughs> ketang <coughs> <tum> bismillahirrahmanirrahim ditemu yo wis Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Mutawallai la ilaha illa Allah. penting langkung. Sampai bener-bener hijab di diang oh. diangkat ketika dibuka iku mong awakmu sadar. Betapa hinanya aku. olehku ku wingi-wingi ya Allah kepengen jadi wali niku salah gusti bisa nih kata gitu itu terus biasa kita gak jadi <tuh> wali lah nangin kue yang penting khusnul khotimah rak lempu enak ini ku kan bisa nih kata tapi bicara caranya dikasah, kasar caranya diangkat di angkat hijab, ya uang dikira rak gelem ya, eh. <tuh> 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 Allah yo ya iso ae nanging ya, kan nek menurut iki Iya, uh, <tuh> rukun-rukune kan kudu ngono kan Yo isoe Gusti Allah nggae kowe wareg tanpa mangan iku yo iso. Heh, iso. Nyatane malaikat ora tahu mangan ya ora tahu lemes. Hmm. Nanging Gusti Allah iku netepna hukum sunatullah, kowe iku waregmu lewat mangan bareng kan. <laughs> ya kira kowe kok ngendi coba tinggal loh. Wa hadi utabi iki ku tarikat tu. Tarikun talan. Di kene kuwi siji Yasilukang piso hasil pia kelawan hadihi Yasilukang piso hasil pia kelawan hadi sopal murid tumirid Dengan jalan zikir iki mau murid iki iso hasil bisur atin kelawan rekat iso hasil cepet murid iki mau ketika dene melalui dikir, wal muradu teka den karepe aturullah taala sing dikarepno piye aturullah taala iku maksud e piye wal murad bi hadrotil a'la haytu utlikat haytu ing dalem sakarene utlikat den filisanil kom ing dalem lejane kaum syuhudul ibadi syuhudul abdi iku syuhudul abdi utawi penyawangane hati kawula sing dimaksud sebone ngresane Allah iku piye kanoten kan dari ndik mau kok dari walian mau iso tumekane sangdurati taala maksud e wal murad fi taala wal murade kang ten karep banget taala kelawan ana ing pengayonane Allah taala iku khaytu utliqat ing dalam sekirane dinucapake filisanil coming iku syuhudul abdi penyawangane atine kawu kawula hmm. baina yadillah ing dalam antarane ngersane al Allah taala Mada madihi masadehu fa huwa fi hadlati lillah ta'ala mada maslagine utoh selagine langgeng apa hada iki iki zikir boden kematean eh noten zikir sujud niku nggih napa dadi fama maksud okay. e nggih yeah. fama dama yeah. Monggo sak iki. Faham ta mak? Monggo selajine anggeng apa hada. Niki dzikir. Ikum Mas hadal. Ta ti penyawangane kawula. Fawa monggo uta Abdul iku fi khatratillahitaala ing dalem pangayonane Allah Taala. Pokoke anggere awakmu wis mikir mapan, awakmu selalu tansah iso, nyawang ana ing pengayomanane Allah. Aw. Hmm. Ketika iki mau wis masuk ning atimu, Dik. Miturut teori ning kitab, wong iku gak bakalan duwe wedi, tek mlarat, tek apa gak bakal duwe Gak duwe wedi jukake kepinginan sing umum. Mekko ndakne wis mencukupkan Allah Subhanahu wa taala, ora usah butuh liane. Piye, Jajang? Wis ora butuh liane. Nene wis ketoknya ta tenang maksud e iku wis nyata yang lainnya itu tidak terlalu penting tenang. Ketika wong wis kaya ngene iki mau ape njaluk iku isin Bahkan urung njaluk Gusti Allah wis maringi, wis lagi embaten kepengin sego pecel nuno, lhatan niku. Biasa-biasa yo udi. Sego pecel yo teko tenang. Lho kadang-kadang sing latihane teko tenan lho, kan ngoten nggih? Sampeyan latihan iku lho. Napo melebu metune nafas Allah, melebu nafas melalirung, Allah, metu Allah terus saja. Ya, ya. Orang usah bayang nunggu Allah malah kafir bisa saja nunggu Allah di bayang dong Gusti Allah mau kalah fatulil, pokoknya yang sekutu ceklen dengan sampai mati, gue ceklen Allah gue gak koyok, Makhluk. Makhluk itu bekel. nanging apa eling eleng asmane ay? Allah melebuni <tuh> Allah metune Allah, <tuh> Allah. melebuni nafas Allah metune Allah wis gak boleh ngliane Nah, ketika kau ingatkan dikimang, nakawamu dihijab, gak butuh ni ane tenang. Iyo kan duit gerak, ini kan akhirnya, lakofun alehim, walahum yazanun, susah, iyo, nah, apa sih yang diputuh, no? Nah. karuan yang harap hidat, sehingga semuake. Kepengen apa, laki-bati, nurung sampai ngucap di pari kan, ototan? Nah, tihan, Allah, satu rumuh. Neng boten. Ha 10 menit. 10 menit ta. Ya me jikok kas turu kan bengi jikabe. Faida kunjibam mengkalikane din kicap Abdun anya saking ikilah penyawangan. Nalikane wong iki mang wis iso isa nyawang ana ing pengayonanane Allah. Faqat kharaja monggo teman-teman metu sapa Abdun minha saking ta'ala. nalikane ndek niki mau wis ora kaya katen niki berarti dia sudah dikeluarkan dari kewalian kan wis ditokno saiki gak dadi wali maneh kowe saiki iki wong biasa maneh akhire yo sambet ayo dite lah wali-wali ku mau kadang-kadang ditutupi karo sifat manusane dening Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang yo wali tenan ndekne Gusti Allah tetep nutupi sifat kewaliane supaya ora kebongkar kalu ya liane ndek kadang-kadang yo dodol yo nguwek melok dadi tukang bangunan sak piturute macem-macem Gusti Allah nutupi. Jadi kadang-kadang yo gelut bareng yo ora menang bareng yo kalah bareng ngono kadang yo ngono. Karena Gusti Allah nutupi dewek, kadang -kadang nih. kadang-kadang yo di ana Allah dadi kaya wong stres sak piturute. Ya ngoten-ngoten niku. sebab piridan sampai bar kira-kira ngoten bab kasab bare kelas sing dicadas ya Allahu a'lam. Tulung bariki.